jajale. Iya. Mas Didin. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Sekso Pak, sekso Pak. Sekso Pak. Kersane. Yo Mas Udin nggih anter Mas Udin. Ayo, nggih anter. Ayo. Yo. Jajal. Yo Mas Diasto. Ojo bae kok menengan. Oh, bae. Nah, dibondo gagah wong lanang gagah, cedak niken salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Gedhe tapi ora apa-apa le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok. Nah, iya. Ayo. Mas Yo Didin ya. nandi. Loh, ayo bawa Sik kok kae sik. Ayo Mas Udin. Mesake pengen tampil ya serumpat ae. Ayo. Kadang dicekel e. Ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ayo Mas. Luar biasa ini. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Saridi. Rale, ayo rale. Ada prono ojo usah kene. Lintang sikil. Wes entek sabare kita Wong ilusi. lanang isi gagah lho, kok usah dulu. Ya si banter Sul. Ada prono. Ada prono. Cekel kowe. Ndang nyanyi. Kok usah. Wong ayu tresnamu. Mangane cekel. Kinerya tombo. Oh gak aku. Wong gandrung wong wedok kaya ngono. Hei, Ini sih lho. Dicekel astane. lah kaya ngene kaya paring-paring ae. Langsung cek ngono lho Sul. Langsung cek. Mesti lho Pak. Halo, Jawati. Ini di atas panggung ya Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis ora bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Iya. Ayo sampe obah nek gudes dikengmu. Ayo. Biar ya. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa. Saya Mbak. Mbak Niken. Oke, Mas. Ya kalek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedal dasar bojone. Ayo, gak apa-apa. Wong ayu. Melek semerem. Tresnamu kinerya tombo. Melek to melek. Susah jroning patenku. Dalam kan? Wong bagus antap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ungi banyu segara rasaku ora bakal serno. Rangkulan kan? Dirangkul kan? Rangkul kan? Terus kan, dirangkul kan? Dirangkul sing kenceng, banting kan? Banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Nggih, Ayo. malah iki apa lho, Mas? Gondrong yang Ayo. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih mipsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah, pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo kelas aku wisan. Ayo. Monggo, Budi